wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya Mas Vicky Abu kasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebaca ibarat kubur bakal dadi sato apola katon ku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranku sing tak tampa kabeh iki ora perlu dikatuni janjiku biyen aku sago ngenteni alat kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni rondone Anjono sampeyan sabar ngeteni ing nyatane tresnomu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andem tresno bojoan selawase kabeh iki ora perlu dikatuni janjiku biyen aku sago ngenteni kabeh iki ora perlu dikatuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni rondone yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya aku iki wis pancen seto apa rasane dirahmu digawe lara ora urung saiki dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebaca ibarat kubur bakal dadi sago mula ketutku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku warga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni randane ora ngono sampeyan sabar ngenteni ing nyatane tresnoku tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andum tresno bebojoan salawat jaman wis akhir umine koya akale montir najarane
Jos, jos, Jaman jos, wis jos.